Alhamdulillah. Nyapa? Sebentar nih, ngapunten nih. Muka-muka istiqomah. Sebentar nih, Mas Blekur. Alhamdulillah. Napa? Wonten napa? Ah, lha omahe ngendi ge? Lah, pasar temple. Ya wis. Ngendi nek iki mang enek sing ngomong iki omahe Telung Agung. Kowe kae wis tau takon maju kok ya, ya. Ojo liyane ya, wis. Wis ngaji sik elekno. Dine ora enak. Mesakne ya wah ning mburi akeh. Lah iku tak kene bolo-bolo parkir saloke. Saloke ya rokok dhewe. Cangkemmu kuwi ra enak. Gratis no iki ya. Wis ngaji sik ya. Mosok iki kadung kumpul-kumpul ora ngaji. Wis jam 10, engko setengah 11 juleh ni. Tok-tok maneh cara sekolah bebas ngono ya. Apa pengen diunggah nene sapa ngono? Nek wong wedok iki ora pantes lho ya. Lah nika sapa kae? Ayo maju kene. Heeh, heeh, ndang. Lha liwat wong wedok ora apa-apa. Ah, wis. Siap. Heeh, alhamdulillah. Nyun sewu. Mbok menawa enek sing arep diungkapne, ora apa-apa. Ah, entuk rong pak iki engko. Jumbo coklat. Alhamdulillah. Lihat mriki, ngajeng-ajeng. Lihat ngajeng nggih. Alhamdulillah. Sing sepuh mboten enten sing sira kok niki. Mriki Mas. Apunten nggih. Apa ya apunten. Mriki. Ah. Perkenalan namine sinten? Miki. Lho. Sekakele lah. Aja diguyu to, Mas. Wah, alah. Ayo perkenalkan namine. Perkenalkan namine ya. Nama saya Tutu Swija Narko. Celukane sinten? Celukane sinten? Tutus. Tutus. Daleme pundi Mas Tutus? Dipun, Gus. Daleme pundi? Daleme Cemandi Kunir Wonodadi. Wah, sak lingkup kalih ketuane Bu. Nggih. Yeah. Pak Ketua Hendrik niku lho. Nggih, yeah, celake mriku, Gus. Celake niku. Bangga mboten gadah ketua Mas Hendrik niku. Bangga banget. Wah. Bangga. Yes. Niki dadi sak dusun karo ketua majelis sing namine Mas yeah. Hendrik. Ketua niku nggih. Yeah. Idola le ketua. Idola mboten? Idola. Idola. Mas Tutus. Kula kaya sering nek pas serukan jenengan mesti hadir kok nggih. Ngene pas mboten repot. Oh, nggih. Jangan ngerokok Mas Tutus. Arah kabin. Nek teng jaba, Gus. Dalem? Nek teng jaba. Nek teng jaba? Nggih, nek teng griya mboten saged. Dan niki mengke tak paringi rokok purun mboten? Purun. Niku kan setunggal paringine Bapak, tunggal kula teng jaba mawon ning rokok. Nek teng griya senani Bapak kalih Mak. Waduh kuwi. Ya Allah biha ya Allah biha aku mumet terus. Jamaah aku wonge rena-rena ya. Nggih, Gus. Piye to ki? Ayo, pripun? Sampean ngajine kene nyapa Mas Tutus kok demen? Ora sing masuk akal cuma nut cah pokok-pokok kuwi. Piye? Iki kathah rencange. Hooh. Angsal ilmune, Gus. Wah, iki genah lho Tutus. Angsal ilmune lho tepuk tangan buat Tutus. Umur piro, Mas Tutus? Umure pinten?
26 Gus. Ya Allah, wis 26 muga-muga. Muga-muga angsal jodoh. Siap, amin. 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 Muga-muga jodohnya saking Sabilu Taubah. Amin. Kan ayo, ayo. Kan sakniki kula apa awakmu enek sing kok sir? Enek ora? Sajane ge enten tapi kula ngredeg ati. Sik meneng. Meneng sedoyo, meneng sik riyen. Meneng dulu, meneng sik tak. Sik to meneng sik to. Meneng tak omong sik dulu. Meneng. Aja diguyu to, Lang. Aja diguyu. Aja diguyu to. Enek sing didemeni. Meneng kok, iki lho enek sing didemeni lho. Ge enten Gus, tapi kula ngredeg aja ge omong Gus. Kan saat ini kula mboten mlebet teng mriki, kula jaga parkir Putri. Duh, jaga parkir mu kene. Lah tujuanmu apa? Ya biane mlebet mriki, biane mlebet, biane nunggu parkir. Heeh. Terus cethukan sing kok demeni kuwi. Ya enten. Nggih. You was me us. Nyuwun dongane, Gus. Amin. Amin. Muga-muga asal jodoh Gus. Aku wongmu tak bilo tenang selak tuwek Gus. Selak tuwek nggih. Tak ijabi ya nek rabi nggih. Pun jenengan mawon menten napa tata kodus Gus sedaya mawon dongakno dan sampekno apa sing pengen kok sampekne tenang tus cuwe tatak muridku kok kudu tatak. Nggih, Gus. Muni yo. Piye? Piye? Sing pede tenang, kowe bengi iki ganteng ngono. Aja ngomong apa, Gus? Yo kuwi njauk donga apa karo Caca? Aku dongakno apa ngono, Dan. Ojo suwi-suwi aku selak ngaji. Nggih, Gus. Kowe nyapa nyawang wong wedok arep kok sebutne? Apa? Sing kok demeni jenenge sapa? Ojo nemik. Jeneng mik ning kuping. Sing kok demeni sapa, Dredeg kula. Dredeg kula. Dredeg. Nggih. Pakoba Erni ae, Tante Erni ayo. Weh, aja Mama Erni gak imbang no karo awakmu. Umure wis kacek. Wendang kok terus kon dongakne apa? Selak tak ulu lho wengko. Ge wonge ketua pisan. Kowe bangga ya karo ketua ya? Bangga? Bangga banget. Banget ya, weh. Engko ambungen wonge ketua lho ya. Enten napa diambung? Lewe demen. Mboten cewek. Oh, mboten cewek. Nek cewek. Oh, awe normal terus. Awe sak aku selakmu metus ya. Ndang piye sirmu? Titip salam mawon ae. Titip salam piye? Titip salam damel Putri. Wah! Jreng. Ada apa denganmu? Panjen yo iki Idul Adha tenan utus. Iki sing mumet aku kekaken daging apa kowe? Pripun kabare santri putri? Pripun kabare? Kabare kudu ngising. Lah alah. Wes, suwi-suwi aku ya percil iki malan. Mboten, Gus. Mboten ya. Mboten. Tapi karo aku demen ya, Gus. Karo aku iki lho. Nggih. Alasane nyapa? Demen karo aku. Alasane? Alasane ya ngaji ya guyon.
Terus? Ilmune. Heeh. Aja kuwi. Pelanggaran iki. Wis ana bali ning tim parkir matur suwun ya wis gelem arti iri ning kene. Nggih. Iki bet tak kempet. Muga-muga dadi wong mulya terus. Amin, Gus. Wis khidmat ning majelis dadi tukang parkir markiri. Amin. Ikhlas sik urung donga iki. Jaga susu amin to, rungokno sik to. Kepripun mendang oleh jodoh cerase, Gus? Oh, lah iya. Lah iya. Wis, pokoke tak dongakne terus, terus atimu kudu gedhe ya. Atimu sing gedhe. Wis sing pede ya. Sing pede sing tatak. Aku wis matur suwun wong putri kok apa? Kok apa iki? Parkiri. Kok parkiri? Lah iya, wong montormu dijogo kok nek atimu to, Nduk, ya to. Lah wis atine kula jaga. Piye? Montore kula jaga, oh. Sak ati-atine kula jaga. Oke. Tepuk tangan buat Tutus. Wis. Tapi ora kabeh tak rentengi. Ora kabeh tak rentengi. Ora kabeh? Tak rentengi no. Ora kabeh tak rentengi. Sapa sing kiri kok rentengi ya? Wis. Ini kita demeni tok no, Gus. Heeh. Iki basane campuran mboten ana. Wis saiki tak takoni terakhir gendang minggah to, ora. Gendang balik ning kono parkiran mesakne montore cah-cah kuwi. Teng napa to, Gus? Nek Pak teng napa piye? Kaya aku arep curhat ya. Nggih. Iki lho, nek akhir wayah istighfar mari salat durdah ngono kae. Kan enek wektu ndonga kuwi. Nggih. Sing kok dongakne ning atimu ya apa? Dongakne kedua orang tua. Masya Allah. Dua ne. Wong tua cik sugeng kabeh. Masih alhamdulillah. Salamku ya, salamku. Nggih. Terus? Apa neh? Ya donga gendang oleh jodoh niku. Amin. Terus apa neh? Gendang oleh penggayan sing mapan. Amin. Jangan ngebot-ngeboti kedua orang tua. Masya Allah, luar biasa. Rodo nderek kedua orang tua niki. Heeh, oh, ora apa-apa. Wis mari iki dadi wong mulya pun. Sing yakin ya. Ya amin. Nggih, pun. Ana kata-kata terakhir ya, pengen omong ning cacahe. Mang koyo wis ya. Apa kata-katane iki? Apa iki? Bengi iki perasaanmu piye? Marem, Gus. Marem iki kapan kae ya sir munggah iki ning kene. Wong munggah ning kene. Kowe munggah kok aku kok ideke oleh kok. Mboten, Gus. Ora, heeh. Ngerti kok ya duwe adab. Gurune kula. Wah. Guru. Aku diakoni guru Tutus trenyuh aku. Guru dimulyakne. Nggih. Masyaallah. Oleh berkah. Masyaallah. Aduh. Barokah. Monggo. Pun mboten, Gus. Jenengan mawon. Heeh. Yo nek kowe gelem tenan kan yo isin to, Tus. Wis. Nganu nggih. Lureh wis. Salam sik. Sik menengo. Ngomongi aku. Riyen Gus sik tak titip salam Gus. Poh, kekendelen cah iki. Ayo. Meneng jajal. Tutus gen titip salam apa sik? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustofa. Sedua yo, dulur. Kanca-kanca parkir sing ning parkir kulon sing wis ngewangi matur suwun banget. Aku yo iki yo ora apa aku yo ora dikongkon. Ya melu-melu dhewe parkir niki, Gus. Sampean niati khidmah ya. Wis. Wis melu ngoten. Nderek ngoten kuwi. Heeh, wis ya. Atus saniki. Nggih. Niki. Ngoten mawon nggih, Gus. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki sing loro nggih sampean. Sirmuan sitok, bapak sitok sampean. Terus iki aku
Mana tuh gue? Kadang. Ora sik to. Iki weh no bolo-bolo parkir kulon. Nggih. Iya toh, golongane Pak Pri dan kawan-kawan kene. Terus iki sing loro iki weh no bolo-bolo parkir kidul. Golongane Pak Pur dan kawan-kawan. Paham? Sing loro nggih sapa? Eh, kok supe ngonek supe yo? Ya wis ditene bahak ae kok. Sip. Sekurang ini, sebentar ini, ini tak rangkul sih, ini dirangkul, ini nyedek-nyedek, ayo. Kopi ini dilih sih, tak rangkul gini. Gini kok, ayo akrab, sekurang ini ya. Yes, yes, nah. Yes, istiqomah. Yes, sekurang ini ya terus. Gini, cuma nangis tuh, aku malah nangis itu. Gati aku karo awakmu ya. Tak dungane terus mendino, kita di wong mulya awak. Nggih. Alhamdulillah wis. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bon nyun sewu liwat nemu ibu-ibu munduk lho terus, munduk adabe tinggi. Lah, masyaallah sopane rek koyo ngono lho. Masa ora pengin duwe mantu tutus ngono kuwi. Weh. Sopan, ya ta? Apik tujuane ngaji yo golek ilmu, markiri montore cewek-cewek. Luar biasa. Bon, saiki ngaji ya. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi iki ngajine ngaji suwante rileks saja. Dadi awake dhewe niku ning donya niki kan jaga babakan iman. Dadi nyuwun sewu. Uang niku renorno Pak. Dadi malam ini itu kita itu mendapatkan nikmat yang sangat luar biasa. Sing nikmat kuwi ora kabeh uang niku duwe. Dadi awake dhewe kabeh entuk nikmat sing luar biasa, sing nikmat kuwi ora kabeh wong duwe, ya. Dirungokne kabeh iki sekas ngaji ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Sakniki nek cara ngomongne nikmat sugih nyun sewu. Uwong arep tukang maksiat sugih enek ora? Enek to? Kathah, nggih to? Wong maksiat, wong tukang ahli maksiat sugih pirang-pirang. Wong sing ora muslim sugih ya. Pirang-pirang. Lah nek ngomongne nikmat sehat uang ahli maksiat sehat umure dawa piye nek ora akeh to akeh wong kadang tukang ngombe sampe wetenge blending koyo ambledos ngono matine umur 90 kadang wonge apik mening ngono kadang swidak ninggal kadang 70 ninggal gitu. Nek ngomongne nikmat sehat, nikmat sugih, nikmat yang lain itu banyak. Ngomongne nikmat kebahagiaan, wong sing tukang umbar aurat bahagia ya pirang pirang. Wong sing fasik, sing tukang lakoni dosa wis seneng ya pirang pirang. Kadang wong iki bahkan malah apa omben karo joget ngono wis seneng, ya toh. Ini ngomong nih nikmat seneng, ngomong nih nikmat sugih, ngomong nih nikmat sehat, iki uang niku wis pirang-pirang. Tapi sing paling seje ning awake dhewe kabeh niku nopo? Kita pada malam ini memiliki nikmat iman dan nikmat Islam. Loh, nopo niku spesial? Nggih. Nikmat iman, nikmat Islam niki mboten kabeh wong duwe. Ilaman ahabullah, kejaba wong-wong sing ditresnani Gusti Allah. Sing duwe nikmat iman karo nikmat Islam niki mung wong sing ditresnani Gusti Allah. Jadi bayangkan ana sing omahe kunir, ana sing omahe pundi wae blegur nanggalan Kediri. Ana sing omahe Sawentar, Sambirejo, Sidorejo,
Wono Tirto, Chandra teko. Enek sing omahe wis adoh-adoh ning kene iki. Mang enek sing ko pasar ngemplak Tulung Agung. Lah, niki sedua ya nyuwun sewu padahal ning kono iki mang enek tanggapan kebahagiaan. Guyon los, mungkin kamu itu iso guyon, iso ngene, iso ndelok orkes dan sebagainya. Tapi masya Allah, pengini iki jenengan dituntun kali Gusti Allah. Entuk hidayah gelem dampyak-dampyak moro ning pengajian. Niki nek wong ra duwe nikmat iman, cegah, Pak. Cegah no mboten. Mesti sing dipikir ning uteke. Daripada rono, panggah mek ngrungokne Gusti Dam, iki karo ndelok artis sing kondang. Iki sangu yo duwe barno iki yo enek artise enek ngene iki mesti awang-awang ngaji. Tapi alhamdulillah krana awake duwe nikmat iman, cek duwe semangat gumrega. Rake tang kelangan bensin, ngluwange wektune, nyelakne wektu kesele, wayahe kenek nggih istirahat, pilih ngaji takorup dateng Gusti Allah, nyedek dateng Gusti. Niki nek ra wong duwe nikmat iman ora? Ora enek. Terus mantun niku nikmat Islam. Insyaallah sedaya ingkang hadir niki mayoritas Islam to. Mungkin beberapa hari yang lalu niku ada agama yang lain tapi mboten napa-napa. Sae-sae mawon. Bebas ngaji teng mriki niku. Bebas. Jadi agama apa oleh melok ngaji ning kene. Lah, ning kene niki rata-rata uang niku duwe nikmat iman, nikmat Islam. Sing di uang sing duwe nikmat iman kali nikmat Islam niki uang-uang pilihan, uang sing ditresnani karo Gusti Allah. Lah nek ngomong nek rukun iman sing kudu diimani niku nek kae dhewe dibelajari ket mulai ning SD sampai SMA, rukun iman nek enek 6 ket mulai iman karo Gusti Allah sampai iman karo dino akhir. Ya toh? Ya, 6 niku. Niku rukun iman. Dah. Nikmat sing kudu dijogo sampai ila yaumil kiamah. Iki ngaji tenan, Pak. Di rumah ini nggih, guyone iki mang wis, sedakoan rokok wis, mangane wis. Iki ngaji. Aide nek kumpul-kumpul iki sok genrah dikisap repot nemen. Engko nek guyon neman-neman, nggih. Jadi nikmat, salah satu nikmat yang besok itu harus dijaga sampai ila yaumil kiamah, yakni adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Bahkan ada suatu riwayat bahwasanya si setan iblis iki ora bakal leren pengin ranggeh keimanane menungso sampai nyawane menungso kuwi ana ning tenggo rokan. Mulakno awake dhewe kabeh biasane diwarai karo wong-wong sepuh, nek ana wong nazak lekas nyawane ngorok-ngorok tuntun terus syahadat. Jin imane ora ilang. Niki wau awake dhewe dipun dawuhi Gusti Ali sadurunge napa? Tahlil. Monggo sadurunge tahlil maosa hadat ngenyar-ngenyari napa iman. Lah, iman niki adalah salah satu harta karun dalam diri kita yang sampai ila yaumil kiamah kudu dijogo. Uang niku target TKB berakhir dengan bahagia, berakhir dengan husnul khotimah, dengan happy ending. Pomo sinetron, pomo perjalanan, urip iki kan nek gur napa? Nek jarene iki Kak Ardila, panggung sandi wara. Nyun sewu, pomo sinetron, Bu. Andin ngoten niku nek akhire ra penak ngono, malah pegel dadekno pikiran to. Lah, urip niku ya ngono. Nek sampai akhire ra udhulam dalik ora husnul khotimah, iki ya dadekne re repot. Sok ning konone re repot. Lah, untuk menjaga iman tersebut niku, niki nek awake dhewe tau ngaji nopo ingkang dipun karang kalian Syekh Nawawi Al-Bantani wonten kitab Futuhatil Madaniyah fi Su'abil Imaniyah, bahwasanya di dalam kitab
Futuhatil Madaniyah niku diterangne napa? Su'abil su'abil imaniyah, cabang-cabange iman. Fungsine cabang-cabange iman niku damel napa? Damel memperkuat dan mempertahankan keimanan kita. Nyun sewu. Kula wis matur to, harta karun terbaik adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ini yang harus kita jaga sampai ila yaumil kiamat. Lah, dalam bahasa su'abil imaniyah cabang-cabangane iman niki wau salah satunya teng mriki menjelaskan tentang nopo. Jadi cabang-cabangnya iman nek miturut Syekh Nawawi Al-Bantani niki mbae Yai Ma'ruf Amin sing dadi wakil presiden. Niki ulama agung, ulama gede. Syekh Nawawi Al-Bantani niki matur bahwa saya cabang-cabangnya iman niki nek cara dijumlah enek 70 luwe. Ono 70 luwe. Saiki nek nerangne 70 iku kan wektune ra nutut. Nggih to? Malah rapen arep tutus awake dhewe. Lah iki tak jikuk salah siji niae. Gen bengi iki awake dhewe mulih kok kene iso syukur kabeh. Ternyata salah satu cabangan dari iman tersebut adalah mutaba'atul jamaah. Yakni adalah apa? Bersatu padu dalam menegakkan agama Islam. Bersatu padu dalam menegakkan agamane Gusti Allah. Terus gandenge kali awake dhewe nglumpuk mangan bareng ngeten iki nopo, Gus? Gandenge kalih mbleh sapi terus baru dimasakne bareng niki nopo? Niki adalah mutaba'atul jamaah. Bersatu padu dalam negakne agamane Gusti Allah. Uang niki gen bareng-bareng ngeten iki lho, gen nglumpuk dadi sitok ngeten iki lho. Nyuwun sewu, uang niki nek bareng-bareng ngeten iki, nyuwun sewu kaya wau kula ngunggahne Pak Migin, masyaallah umure 65. Jenengan titik akeh termotivasi mboten? Krana Pak Migin niku kula unggahne, gek jenenge Pak Migin ket mulai teng Dirma Jaya niku mboten ngapusi, Pak. Teng Dirma Jaya riyen teng masjidé Pak Saiful Muluk. Mantan pembalap cross yang saiki ngingu boyo kakak tua dan sembahyang kalir kuwi yo ngaji kene Pak Saiful Muluk. Niku jamaah kurang luweh biyen sekitar piro? 100 paling. Dan niku diundang ngaji ning masjide Pak Saiful Muluk Dirma Jaya. Lah iki Pak Migin melok. Terus ning kene mang enek sing enek tutus iki mang, bocah ganteng sing tatak wani ngungkapne isi hatine walaupun rung wani nyebutne siapa individu yang telah menaklukkan hati tutus. Nah, nek kuwi aku ya jenenge guru gek diceluk guru aku mang karo tutus ya aku isone ndungakne muga-muga kabul hajate. Lho enek model blegur sing karakteristike mungkin dari setelnya wajah ya kereng ya toh blegur lumayan. Mari kuwi rambut yo gramasonan gitu. Bahkan nek disawangko kamera padha karo rupane gebyok. Tapi ning kene yo wis 3 tahun yo istiqomah. Entah ditakoni alasane apa saking bingunge yo wis pentinge kancane akeh. Tapi buktine wayahe nek model-model blegur walaupun demnane lho barong. Barong nyeleng barang ngono yo Mas Blegur Mang. Pokoke sembarang kalir jaranan. Tapi nyapo padahal iki mang liwati ya nek orkes nek sembarang kali pilih ngaji. Loh, ini berarti di dalam hati blegur ini sudah tertanam iman yang lumayan kuat tanpa blegur sadari. Rong tahun iki blegur nandur nyang ning sabilu tobah tanpa blegur sadari niki wau imane bertambah step by step. Mbok wing mang alasane blegur nyapo aku ora ngerti. Bahkan sampai koyo tutus iki mang kula niki yo renek sing ngongkon kula nggih mboten dibayar kula niki pengin markiri montore jamaah putri dengan niat sing mulya ngene lho rake tang rawani rokokan ning omah wedine seneni bapake tapi duwe niatan pengin gawakne rokok bapake iki yo rodok soleh didik iki dadi cara soleh rodok jian bolos rokokan ning yo panggah kelingan bapake dan paling luar biasa ora kena dispelek ne awal mula saya berdoa ndongakne wong tuaku sing tak arep-arep ning awakmu kabeh kan ngono kuwi
Kowe sak durunge njaluk apa hajatmu? Kowe sak durunge njaluk apa kebutuhanmu ning Gusti Allah? Iki lho wong tuamu iki lho sing dadi sababiyae kowe enek ning donya iki dongakno dhisik. Dadi bocah ora udal-udul. Sak pegel-pegelmu, sak geding-gedingmu dongakno wong tuamu. Kowe ora bakal enek ora liwat wong tuamu. Walaupun sejatine hakikate awakmu iki sing gawe ya Gusti Allah, tapi lewate panggah wong tuamu. Lah sak niki kula badhe nerangaken masalah cabangnya iman yang mutabaatul jamaah. Intine wong niku kudu bersatu padu dalam menegakkan agamane Gusti Allah. Lah awake dhewe kumpul bareng ngeten iki Bu, ben malam Selasa. Salah satu alasannya ini adalah mutabaatul jamaah. Negak nih agamane Gusti Allah. Nek dhewe ketok royom ngene iki mangan ketok royom. Bah kuwi seneng apa ora seneng penting mangan. Bah kuwi nglak-nglak diombe. Sing ngedumne ya bungah, sing nampa ya bungah. Islam niki ketok harmonis. Nyun sewu tiyang niku ingkang mirsani. Niki mesti ketok bungah masyaallah. Kok koyo ngene wong Islam. Ora ngerti ya padahal ning omah kadang karo kiwa tengene ngono bengkerengan, nyawange mburuh ne. Ngene mboten. Tapi nek ngeten iki gelem royong ngeten masyaallah. Niki nek pomo diekspos, dilihat agama-agama lain masyaallah. Wong Islam iki lho, delok nek kumpul kok gayeng masyaallah. Wong 4000 lho iso diopeni kabeh. Sing ngopeni yo gak sambat. Sing nampa ya ora ngelokne. Menarik no mboten? Islam ketok menarik. Lah, mutabaatul jamaah, negakne agamane Gusti Allah niki wau, niki sesuai kalih dawuhipun Gusti Allah wonten surat As-Syura ayat 13. Engko bukaan dhewe, syara'a lakum minad din ma wasso bihi Nuhan walladzi auhayna ilaika wa ma wassayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimuddin wala tatafarraqu fi. Gusti Allah niki pun napa? Gusti Allah niki sampun maringi syariat dhateng panjenengan sedaya lewat agama ingkang sampun diwasiataken, ingkang sampun diwahyuaken dhateng Nabi Nuh, Nabi Muhammad. Dipun wahyuaken dhateng Nabi Ibrahim, Nabi Musa kalian Nabi Isa. Dadi syariat-syariat sing diwahyukne ket mulai Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad, Nabi Isa, Nabi Musa. Niki sedoyo sing diwahyukne iki minangka napa? An aqimuddin. Sedoyo niki damel negakne agamane Gusti Allah. Jumenengake agama Islam. Dadi nggih negakne agamane Gusti Allah. Uang niku wala tatafarraqu. Lah niki berkahe kumpul-kumpul niku napa? Genaweke dhewe niki sesuai kalau perintahe Gusti Allah. Gusti Allah niki ra seneng pencar-pencar. Nyuwun sewu. Kadang tau mboten cethuk ning ngajinan kene, iki mamane musuh. Mbuh kuwi musuh balapan, mbuh kuwi tau munggah pencak dor, mbuh kuwi tau musuh SD apa SMP. Wonten sing ngoten niku? Enten to? Loh kok cethuk ning ajinan terus akhire plengah-plengeh. Ana kadang sing musuhan nalikane mendem, ana musuhan ning kafe, kepruk-keprukan. Lho saiki kok ngaji bareng akhire salaman. Loh, mulakno niki berkahe kumpul-kumpul, penting. Dadi mboten enten rugine ngeten iki tanpa panjenengan sedari, jenengan gelem kumpul ngeten iki jenengan wis negakne agamane Gusti Allah. Ana vokal sing omahe adoh kok cabean, ana sing kok Blitar kota, ana sing direwangi mondok, baru ngene iki izin dhisik. Ngeten iki sedaya napa tanpa panjenengan sadari, tindak lampahe panjenengan iki negakne agamane Gusti Allah. Dadi ket kowe mangkat tok lho wis ganjaran. Kowe linggo ning kene nyenengne uang iki wis ganjaran. Pak Migin iki mang garai guyu wong 4000. Niki wong 4000 bunga akhire dadi ganjarane Pak Migin. Nah. Ngoten niku. Dadi niki iki wis berkah tok. Niki pun luar biasa. Niki sesuai kalih dawuhipun Gusti Allah ning surat As-Syura.
Asyura ayat 13. Nah, Gusti Allah merintah ngeten niki fayadullahi ail quwah ma'al jamaah. Nyapa kok ade iki diperintah kon kumpul-kumpul kon bareng ngene iki? Krana nyapa? Uang niku nek jamaah semakin kuat. Semakin kuat. Jadi tak critani nggih. Wonten suatu kisah auso hakimun auladahu inda kurbi mautihi wa kanu jama'atan. Allahumma sholli ala Muhammad. Sik Mas ngaji sik ya iman-iman engko nek ra ngaji nggih. Nah. Dadi jangan gen paham. Dadi nek enek wong kumpul-kumpul gen gak gampang ngentai. Nek kumpul kebo kok lokne ya ora apa-apa, nek kumpul kok kuwi kumpule ngaji ya aja dientai. Niku penting. Krana wi negakne agamane Gusti Allah, wi perintahe Gusti Allah. Dadi suatu ketika ana wong ahli hikmah. Wong ahli hikmah ini apa? Uang sing iso nguatne keyakinane uang. Jadi uang sing mamane gak mantep, gak yakin karo ahli hikmah iki mang ditoto atine malih mantep. Sing mamane gak yakin malih dadi ya yakin. Lah, ahli hikmah niki wau napa? Ahli hikmah niki wau inda mautihi. Inda kurbi mautihi, nalikane wis nyedeki mati. Ahli hikmah niki wau nimbali anak-anake. Anake diceluk kabeh karo ahli hikmah iki mang. Akhire dipun dawuhi napa? Kanu jamaatan, le kumpulo karo wong-wong. Allahumma sholli ala Muhammad. Dirungane tenanan nggih. Eman-eman. Ahli hikmah niku wau nuturi anake, kanu jamaatan, kumpulo awara wong serawu wong. Dadi mulakno jenengan niku nyun sewu, bocah nek ra patek duwe kanca, ra patek gelem mentu omah. Iki gampang suwengno mboten? Wes contoh ae tas ngalami corona. Gak cethuk kancane ning sekolahan, gak oleh ning warung kopi, metu titik kon maskeran, ngrokok ning jaba ora kober, akhire mlebu maneh. Jenuh napa mboten? Bahkan miturut info, akeh wong mati ora kena corona tapi krana stres ra cethuk yange. Yo to? Krana ra patek metu. Ya ora cethuk kancane barang, akhire jenuh. Tapi sakniki padahal bakdo corona iki ya akeh wong ra duwe dhuwit ning ya oleh ngopi maneh, oleh cethuk kancane neh, oleh sekolah maneh. Delok bodho sehat. Bodho jigar. Itu membuktikan bahwasanya kebahagiaan tidak mesti uang, walaupun segala-galanya butuh uang. Gino mboten? Lah iki wong seneng kabeh. Bahkan kapan nih kok ono acara koyo bludak-bludak kok saat niki benenek opo, bahkan koyo enek Blitar jadul bludak tidak seperti tahun-tahun kemarin. Karena apa? Uang iki mang wis suwi kekurung. Lah niki. Tapi uang niku nek serawung, uang niki nek awar uang niki nek berkomunikasi yang baik dengan orang lain, dia itu pasti akan baik. Lah nyapa kok ahli hikmah niki wau ngongkon anak turune kon kumpul wong kon serawung wong nyapa? Faqala lahum, matur niku ahli hikmah niki wau matur kalian putra-putrane. Itu ni biisi. Hei anak-anakku, iki apik le, iki apik. Hei sini coba barang rungokno. Kowe gen iso nuturi anakmu. Dadi ahli hikmah mang nimbali putra-putrane. Itu ni biisi. Hei anak-anakku, nyapa kok awakmu tak kon kumpul wong, tak kon jamaah, tak kon serawung karo wong. Jikukno aku tongkat sing akeh. Wis, nek ra tongkat penak sodo ya. Jikukno aku sodo sing akeh. Sodo sing akeh. Ngerti sodo napa mboten? Nah, sapu ya ta, kaya sapu. Ah, nek kesel ya slonjor ngono ele ya. Heeh, nek ketarane sumuk dicepot swalir apa-apa. Ah, ora-ora. Ora-ora santai, aku yo ngene iki seneng guyon. Itu ni biisi. Terus mantun niku sodo niku wau ditekak ning karo anake ning ngarepe ulama niku wau ning ngarepe ahli hikmah niku wau. Fa jamaaha. Terus kumpulno. Maka ana apa dikumpulne karo ahli hikmah niku wau dikumpulne. Niki wau napa? Lidi niku wau dikumpulne. Dadi lidi wakeh to kepyar to.
tongkat wakeh kepiar dikumpulne. Kumpulne taleni wa qala lahum matur niku ahli hikmah niku matur kalih anak-anake. Iksiruha. Pecahan iki nek iso iki tugelen, blathoken. Gawani arit tugelen. Mari tak gabung-gabungne iki, mari tak cekel, tak dadekne sitok iki iksiruha. Iki pecahan. Falam yaqdiru ala kasriha. Maka anak-anak iki mang ora enek sing iso nugel. Nyun sewu. Kayak soda niki lho, Pak. Soda sapu niki lho. Mari kok taleni rumput Jepang ngoten niko. Iki kok tugel bareng ngono angel lho mboten. Nggih to? Jajal napa niki? Sing nggih mleh wedhus niki lho. Nugel nek wangel. Panggah penak nek wayah si siji ngene nggih to? Tugel wangel. Jek. Oh sakire falam yaqdiru ala kasriha, anak-anak iki mang ora enek sing iso nugel. Summa faraqaha. Maka barang anak-anak iki mang renek sing iso nugel kalih ahli mah niku dipisahne malih. Napa ne? Lidi-lidi niku dipisahne dadi siji-siji. Faqala lahum, mantun niku ahli hikmah niku wau matur. Mantun niku ahli hikmah niku wau matur kalih anake. Khuduha wahidatan. Wahidatan faksiruha. Mari kuwi si wis barang dipisah dadi siji-siji niki wau, lidine dipisah dadi siji-siji. Lah, mantun niku faksiruha. Nyoh pecahan nyoh tugelen, tugelen iki blathok niki. Fakasaruha, maka akan anak-anak iki mang malih iso nugel. Lah, artine nopo? Uang niki nek gelem jamaah, keimanannya semakin kuat. Uang niki nek kumpul-kumpul ngene iki gampang kuat. Nyuwun sewu. Tapi nek kowe iki ra gelem kumpul-kumpul ngene iki, ra gelem majelisan ngene iki, kamu akan menjadi pemuda yang labil, mudah terombang-ambing. Saiki muni A, sesuk iso muni B, isuk muni C, sore iki wis ganti muni A. Mincla min mincle. Dadi wong gak mantep. Dadi nek kowe pengen imanmu iki kopen, dadi wong ora labil, keimananmu ini benar-benar terjaga, ya seperti ini. Ngaji kumpul-kumpul, kowe iki dadi wong yo gen roh wawasan, masyaallah iki enek wong sing uripe luwih susah saka aku, akhire iso syukur. Masyaallah iki wong iki uripe luwih penak saka aku, akhire kowe termotivasi, malih gelemem mempeng. Semisal ning kene cethuk kancamu, ya Allah, iki lo jek enom, kok wis rezekine lancar. Akhirnya kamu malah termotivasi, mamane mek turu, kowe malah dadi sregep nyambut gawe. Kowe malah termotivasi. Mamane uang kuwi kurang syukure. Mamane mek ngeluh, he, dilalah ning kene nek uang sing luwih rapi nak saka dheke, akhire dheke gelem bersyukur. Lah niki hikmahe kumpul-kumpul, hikmahe jamaah niku ngeten iki. Mila saking menika ngaji kumpul bareng ngeten iki penting. Niku termasuk mutaba'atul jamaah. Negakne agamane Gusti Allah. Muga-muga kumpulane awake iki diridhoni dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin. Lah negakne agamane Gusti Allah niki berbagai macam cara. Loh, Gus, lah kula niki mboten saged tok kados panjenengan. Saiki tak takoni, koyok tutus. Tutus ikhlas nunggu montore jamaah putri. Jamaah ngaji ning kene, ngrungokne pengajian ning kene, selawatan ning kene, istighfar ning kene. Tutus niku ya termasuk negakne agamane Gusti Allah. Saiki koyok Pak Migin. Gara-gara Pak Migin suwidak limo sregep ngaji istiqomah. Akhirnya mungkin keluarganya atau anak-anaknya termotivasi untuk melakukan ngaji kayak Pak Migin. Niki yo termasuk negak nih agamane Gusti Allah. Sebentar nih rodok serius didik ya. Kan mang wis guyon ya. Engko guyon neh, penting awakmu kudu paham babakan niki. Termasuk ibu-ibu bolo-bolo dulur ngaji, mambengi nyun sewu oleh apa? Beleh sapi, tinggi masak nih wong sak minimbane.
Padahal cara wong ngene ngomah, pomong lembur nyambut gawe ya entuk dhuwit, pomong wonge iki mangsir turu ya penak. Tapi kenapa kok mereka itu rela mbleh sapi sampai mulai jam 3 isuk wis teko kene maneh, masakno maneh. Krana wong ngaji iki manggen gayeng sedaya umat Kanjeng Nabi sing teko ning pengajian iki wau gen sekeca. Lingguh teko karek mangan, karek nampa akuwa kloso wis dibeberne demi kenyamanane panjenengan. Niki termasuk negakne agamane Gusti Allah. Keren. Awakmu kabeh iki wong keren, wong hebat. Duh. Nyun sewu. Sakniki gara-gara polah-polahmu koyo blegur-blegur ngono iki lho. Wong bocah sing model koyo blegur rambuté gramasonan, hobine barong. Ngono lho sregep ngaji. Akhire wong tuwek-tuwek sing mek gur leha-lehane ngomah, malah termotivasi. Ya Allah, mosok aku kalah karo blegur. Wong blegur ya tukang barong istiqomah. Mbuh kuwi paham ora apa? Paham. Kowe keren, gagah. Akhire iso motivasi wong li. Wong liya. Lho niki longko, Pak. Cah wedok-wedok ya ngono. Ternyata wanita cantik itu tidak hanya ada di kafe-kafe yang berkelas dengan hashtag yang followernya banyak. Tapi ternyata yang hadir di majelis taklim Sabil Utuba itu juga penuh dengan wanita cantik dan solihah. Lho nggih, buktine sing ngetek aku ya juarang lho mak-mak umur 50 ngono. Bahkan Tutus ya mengakui, bahkan sampai duwe cita-cita pengen rabi karo jamaah Sabil Utuba. Ya ora? Panjenengan mending-mending kok jamaahku rijik. Nalikane mlebu ning gawangan kae, wong wedok kumus-kumus kaya apa, mlebu steril. Resik dadak. Lho kena skin care molo ekat. Tenanan, lho. Wong e panggah. Jarak ki Mbak Erni krana Mbak Erni janda. Padahal Mbak Erni niku masyaallah, niku istiqomah. Isa-isa gelas lho. Sing ngisi ngirisi lulang mang yo grupe Mbak Erni, Mbak Kurun, Mbak sapa kuwi. Tapi yo wis wayah ngaji yo panggah ketok mening ketok rijik. Lha iki yo termasuk negakne agamane Gusti Allah. Jamaah gin penak bengi panggah ngaji. Akhirnya wong-wongi termotivasi, masyaallah. Wong Erni sing glowing koyo ngono yo panggah ngaji. Wong kae sing ketarane ngene yo panggah ngaji. Lha iki negakne agamane Gusti Allah. Dadi kowe kudu pede, mlakna aku mang muni karo Tutus, kowe kudu tatak. Kowe kudu mantep. Wong kowe iki demen karo ngaji. Kudu tatak, kudu pede, kudu yakin. Ngaji aja setengah-setengah. Dadi tanpa kamu sadari, kowe paham ora paham, tapi kowe ning kene nyaman, kowe ning kene betah, imanmu kandel. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Janjine Gusti Allah, wong sing tambah imane, tambah ilmune, Allah akan mengangkat derajatnya. Mulane aku mang yakin 100%, tus kowe pokoke ngaji ning Sabil Utuba mantep. Khidmah ning parkiran lillahi taala. Tutus sing ketarane lekas omong diguyu wong-wong. Saya yakin cah kuwi bakal diangkat derajate karo Gusti Allah. Yo tenanan. Kowe ngaji ning kene ora usah minder, Gus kula niku anake wong abangan. Gus bapak kula niku mboten saged napa-napa. Ora usah minder. Penting kowe ning kene krasan. Gus bapak kula niki tiyang mboten gadah napa-napa. Kowe rasane ngopo-opo ning kene panggah tak tampa. Uang niku pokoke gelem ngaji, uang iki pokoke gelem ngrungokne, ora kudu paham, Mas. Kowe bahkan keselo kaya apa teko kene turu. Tapi saya yakin pasti Allah menyaksikan apa perjuangan panjenengan. Dan dari ceripayai panjenengan pasti. Derajat-derajat mulia pasti panjenengan dapatkan. Roto-roto uang sing terlahir menjadi seseorang yang nikmat hidupnya, enak hidupnya. Ini terlahir dari orang tua yang sangat kuat tirakatnya.